Bismillahirrahmanirrahim. Jaa fil hadisil qudsi, ya ibna Adam, tafarraq lil ibadati amla qalbaka ghinan wamla yadaka rizqan wamla yadayka rizqan. Ya ibna Adam, la tuba'id minni amla qalbak faqran wamla yadayka syughlan. Wa biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, tafarrahu min humumid dunya mastata'tum fa innahu man kanatid dunya akbar hammihi afshallahu dai'atahu wa ja'ala faqrahu baina 'ainayhi wa man kanat al-akhiratu akbar hammihi jama'a Allah azza wa jalla umurahu wa ja'ala ghinahu bi qalbihi wa ma aqbala 'abdun bi qalbihi ila Allah azza wa jalla illa ja'ala Allah qulubal mu'minin tafidu ilaihi bil wuddi war rahmah wa kana Allah azza wa jalla ilaihi bi kulli khairin asyraf. Niki dipun ngendikaken saking hadis qudsi. Hadis qudsi menika hadis cara ngono saka Gusti Allah, tapi mboten Al-Qur'an sing disampaikan kalih Kanjeng Nabi. Niku hadis qudsi. Hadis qudsi menika ngendikano, he anak Adam, tafarraq li ibadati, fokus utawa kosongno awakmu ngibadah nunggune aku. Kosongno iku maknane piye? Kosongno atimu sangka perkara saliyane Gusti Allah. Kosongno atimu sangka perkara-perkara sing iso ndadekno awak dhewe gumun karo kedadian dunya. Jadi fokus, mane tafarraq, kosongno. Wadhkur rabbaka idza nasita. Kowe iku dianggep zikir tenan, kowe nek lali. Ya, nek lali, nek urung lali ora di zikir. Berarti nek kowe zikir Allah Rabbi la usyrik bihi saya, bayangane paculane urung bar. Ya, isa eling-eling dhuwitmu, isa eling bojomu, isa eling, berarti ora idza nasita, berarti kowe ora lali karo donyamu, mau campurno zikir marang Gustimu. Iki jenenge apa? Wong campur. Yo kae enak utawa campur. Sampeyan bayangno nek campur ae campur ngene ya. Wadhkur rabbaka idza nasita. Dianggap zikir tenan nek selali sekabihane. Mula wong kok wis iso ngrasakno lezate zikir, wis tak ora ngarah duwe pikir mikir-mikir babakan duwe. Mergo ngene kok ditakno tenggang gandu apa donya iku kaya badang, ora ana sing mangan kejaba asu. Kowe nek kepengin ngrebut donya berarti wajib rebutan karo asu. Jadi saiki nek wong 5 tahun saiki pirang tahun pisan ya? 8 tahun pisan ya nek calonan iku ya. Lurah rebutan sampai kucing ini, aku orang tuh lo kok rebutan kok batang. Ya, yes. Jadi tafarraq ya li ibadi amla qalba ghinan. Kowe nek wis ngibadah nang Allah, ngibadah opo wae. Jadi ngibadah nang Gusti Allah iku akeh kaya akeh ambekan sekabehane makhluke Gusti Allah. Ngendikane Mbah Kohar aku tau roh postingane ngibadah iku ana sing makhluk, ana sing ghairi makhluk. Bener ya, Bang? Iya sih, yo.
Tahu krungu ya? Dadi ana ibadah sing mahdhah contone ngono iku mahdhah. Ana sing ora mahdhah kaya apa nek lapangan, apa jenenge nggawa saringi, iku berarti sing ghairi mahdhah. Nulung wong lha jenenge ghairi mahdhah ya. Lah ibadah iku sekakake kaya akahe nafase sekabehane makhluke Gusti Allah. Berarti apa warna macam-macam. Daiku sedekah, daiku zikir, daiku maca Quran, daiku ngaji kabeh. Kowe ngaji nek kepengin atimu disugihno Allah, tangan loromu dikebeki bondo karo Allah. Syarate kowe ibadah kosongno atimu, fokusno atimu krana Gusti Allah. Wamla yadaika rizqan. Kowe bakal dikebeki kelawan rizki karo Gusti Allah. Sing ngendika ngene iki dudu Mbah Kohar ning sinten Gusti Allah. Sing apen lho, sing api kan. Amla yadaika rizqan. Kowe bakal dikebeki. Dadi nek awakmu kepengin fokus, kepengin entuk donya, carane piye? Mara fokus nunggone Gusti Allah kelawan ibadah. Jadi awakmu rasa kuatir, aku nggudak salat duha, nutup warungku, ndang warungku tambah bangkrut. Aja ngono. Berarti ke bandingno donya karo Gusti. Iki omongannya Allah. Lu akeh kedadian-kedadian sing wong luwih mentingno pangeran, tapi tokone tambah apa jenenge laris. Ana sing mentingno tokone ninggal pangeran, jebule malah bangkrut. Pirang-pirang. Ana wong lara apa jenenge iku ninggal apa jenenge ana wong lara ngaji fokus mbene Allah. Ya cara ngaji ora patek fokus-fokus nemen. Wong ngaji ora patek fokus. Sampeyan ngaji wis saeling nang omah iki ta ora ngono kuwi wae karo Gusti Allah ndelalah diobati penyakit wallahu a'lam. Kok inna dzalika 'ala Allahi yasir. Kaya ngono ki lho monggo Allah kecil. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Kowe nek gelem ngaji terus pangeran kok gelem marekno penyakit iku sesuatu sing gak mokal bagi Allah, gampang banget enteng. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Gusti Allah yo mampu gawe awakmu sugih ati. Iki sugih ati yo sugih asli nang gone tanganmu nalika awak dhewe fokus ngibadah nang gone Gusti Allah. Amla qalbaka ginan, atimu sugih. Ati sugih ku piye maksude? Cara basa Indonesiane ya apa jenenge legawa qanaah. Wis iku jenenge apa cara ngendikane Mbah sapa nang Kalijaga? Ya Mbah Salim. Sugih tanpa bondo, nglurut tanpa miber tanpa ngono kuwi pokoke. Lah aku ya iso tanpa lan tanpa silang numpak pesawat. Iso silang. Lah akeh kan saiki ana donya iku ana sing rupa zahir, amanna billahi wal yaumil akhir, tubna ilallah batinau wallahi. Dadi ana batin, maknane ora ketok, tapi buktine ketok. Ana sing ketok ya jelas ketok, kadang buktine ya kadang ketok, kadang ora. Jadi kula niku tenggene nggandu kadang bar salat kadang-kadang bocah cilik iku tak kono ngarep bocah kene manggon ngarep. Ini jejer karo aku iku yo bar salat blas ora guyon etak-etake yo melu wiridan. Padahal
ndekne yo ora ana tali sing naleni supaya ndekne iku tengok-tengok ora ana ya berarti iki ana tali sing maknawi sing ora ketok sing iso dadekno ndekne iku tengok-tengok melu wiridan ya kaya ngene iki sapa sing gotong sampean mara rene ana Mbah Ganu cah rada sungkan ya ta ya kaya ngono kuwi dadi ana sing geret rupa tampar tapi maknawi ora ketok jajal pamane zaman biyen pamane isa ana kiai wong iku lho nek ana kiai iku ana rugine wah sungkan ta isa ana kiai kono padahal yo gak roh kiai ini iki berarti ada sesuatu sing maknawi sing dadekno ndekne iku ora sida nglakoni apa sing dikarepi. Sebab apa? Sebab anane kiai. Padahal ora ana temboke, ora ana tampare. Iku nek ibadah tenan, ya. Ana nang kok saiki kaya contone ngono kaya apa jenenge iki. Sering dicontohna karo kiai sing lucu sapa? Kiai sing lagu-lagu Rumah Irama itu sebenarnya Ma'ruf ya Ma'ruf pager mangkok luweh kuat timbang pager tembok kok aneh iku jenenge maknawi lah kowe nang ngelir anduas bakhilmu pitung bakhil wis sak tembok dobel tembokmu lah tetep kebobolan ban pandang wis tak wong nyawang awakmu lho pegele ora karo lha yo telek kok dibacokmu murup ora ono ben singkek iku apa teleke wae dibacokmu murup saking bakhile lah ngono ku senajan tembok kaya apa delalah wae bandane ya mesti lunga mbah piye carane karek Gusti Allah mula tengene mriki fokus ke bakal disugihno Allah secara maknawi dan secara zahir. Atimu ngrasa sugih berarti cukup. Nomor loro, gak trimo atimu tok sing sugih, wamla ya jaika rizqon. Atimu iku lho bakal tanganmu bakal dikebeki Allah rizki. Saiki awak dhewe nyawang Pak Kiai Sirat Meloko. Lah kalau sampean isin, senajan wiridanmu akeh iku wis. Tangane Kiai Sirat iki nyet-nyet istane untuk dhuwit niku. Karo tanganku padha persis. Dene nyekel pacul, aku nyekel pacul. Dene wiridan aku ya miri. Tapi menawa ngene iki dene, wamla ya jai garis. Jadi orang yang fokus karo Allah ngosongno mung krana Allah bakal dijanji karo Allah apa sugih atine ya sugih tangane ora terima atine ning ya sugih tangane ya bena Adam la tubaik minni amla qalbaka faqran wa amla yadaika suhlan ya iki sing nomor loro. Hei anak Adam, kowe aja sampe adoh karo aku. Ngendikane Gusti Allah, kowe nek sampe adoh karo aku, ora ibadah karo aku. Amlak qalbaka. Apa fakron, aku bakal ngebeki atimu kelawan kepekiran. Sedina wis payu 10 sapi yo isih kurang. Sepayu 100 sapi yo isih kurang. Pokoke pikir terus. Ora tahu ngelakoni syukur ngene Gusti Allah. Kowe wis diwehi iso mangan bendina sego yo wis ora tahu ngrasa syukur babar pisan. Padahal diwingi diputrana tengene pundi? Tengene Plumbon kowe ngibadah 500 tahun pol-polan ora tau maksiat blas mok timbang karo nikmate moto sitok wae padha 500 tahun lho. Sampeyan pirang tahun? Paling swidak tahun mate ya. 500 tahun. Blas gak tau maksiat. Iku nek mau timbang karo nikmate siji mripat, iku padha. Ya saiki sampeyan mare ra duwe, yo ngilu, alhamdulillah aku wis duwe mo. Ngono ya.
Itu ora, alhamdulillah cah wis duwe kuping kandel, iso iso mlaku, sangkem wis tak ngrasani wong lek wis alhamdulillah. Ngono lho. Jadi wong ku ndelok cara basa Inggris positive thing. Iki bahasa gak dong ibu karena bahasa karang. Positive thing maknane husnudzon, syukur ngene Gusti Allah. Paham ya? Kejaja sama aku amlak qalbaka faqron, kowe bakal tak kebeki hatimu kelawan kepikiran. Kamu tidak akan pernah merasa cukup senajan dunya kabeh saisine iki mok pek dhewe. Kamu tidak akan pernah merasa cukup nek awakmu ngibadahe utawa adoh sama Gusti Allah. Wamla yadaika syughlan, kowe bakal digawe sibuk karo Gusti Allah. Sibuk ngono kaya iku. Ngaji ora sempat, jamaah ya ora sempat, sibuke ora kaya wong sibuk ngono lho. Paling sibuk sak donya. Ya, gaya-gaya sibuk. Kabeh kaya-kaya ora iso. Kamu digawe sibuk, atimu digawe merasa fakir. Wa bi qoulihi sallallahu alaihi wasallam tafarrahu min humumid dunya mastata'tum fa innahu man kana ad-dunya akbar hammihi afshallah dhai'atahu wa ja'ala faqrahu baina 'ainayhi. Ya. Tafarrahu kosongno sapa ngendikane Kanjeng Nabi iki. Ngosongno sapa sira min humumid dunya, sapa susah-susah donya. Ya, sangka apa? Susah itu mikir-mikir dunia sing terlalu niku jenenge susah. Terlalu iki ketoke tanggaku wis duwe mobil, aku kudu duwe mobil, kudu golek karo utang BR, iki konti wong terlalu sibuk. Terlalu sibuk mikir dunia. Sapa wong sing terlalu sibuk mikir dunia, apa jenenge Gusti Allah bakal ndadekno afsyallah dhai'atahu, bakal ngocar ngacirno perkara sing wis mok klumpukno sangka donya. Iku janjine sinten? Ngendikane sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe percaya, kowe nek kepengin nglumpukno donya gampang carane nyedhak nggone sing kuwasa. Tahu sampean rutin tak gak salat duha rutin? Rutin tau ora tak gandeng. Jadi salat duha ora tau la ilaha illallah. Lha ora tau salat duha. Iku perkara sampean ibarate iku duwe sikil mau bacoki dhewe. Sampeyan ora tau salat duha, sampeyan duwe sikil, duwe lambe, duwe kuping mau suwai dhewe lho, mau karo silet. Loro tak gak loro? Lah wis loro iso mlaku tak gak? Ora iso mlaku. Jadi wong ora tau salat duha iku maknane wong berarti ngejur-ngejur awake dhewe, nglarakno awake dhewe. Awak lho niki. Makanya sholat duha itu dianggap sholat duit. Kenapa kok sholat duit? Mergo sholat duha itu ndadekno sehat. Kowe nek sehat golek duit luwih gampang timbang lara. Ngono. Lah, mula sampeyan iku kudu luwih fokus, kowe aja terlalu mikir donya. Tafarrahu min umumid dunya mastata'tum. Kosongno awakmu mikir-mikir terlalu mikir donya mastata'tum, sak kuat-kuatmu dimampu-mampukan. Dimampu-mampukan ku piye? Umpamane awakmu iku iso rotit, iso maca rotit, ya cuma tinggal rotit. Kok umpamane awakmu iso maca kulhu ping 3, kuatmu umpamane, ya aja maca kulhu ping pindho. Iki jenenge mastata'tum, sak kuat-kuatmu. Jadi nek awakmu kuat ngangkat beban 100 kilo, ya aja ngangkat sing 50 kilo. Kene kuat ngangkati 10 kilo, ya aja ngangkat sing 7 kilo. Ngono maksude mastata'tum. Kowe iku kudu aja mikir-mikir donya sak kuat-kuatmu.
Ya aja mok bayangno aku tak koyo Mbah Kiai ya aja malah dobos iku jenenge. Sakuat-kuatmu. Mergo gurumu iku ora ngakon nganggo klambine gurune. Tapi guru sing apik iku ngedono carane gawe klambi sing pas kanggo awake dhewe. Kanjeng Nabi dualu sujud sampai bengkak-bengkak sikile. Apa milu sampeyan? Ya ora ngarah kok, ora ngarah kodat. Ora iso. Mbah Mun niku Mbah Mun salah siji tirakate. Ana wong njaluk opo ae. Dek iku wong njaluk dek wong ngemis, dek iku tukang parkir. Iku dhuwit sak jabute tanpa disawang. Mbah Mun. Jadi pemanen dilalahi ngene, ana wong parkir iki njabut dhuwit sret atusan wis plengen wani kowe. Iku to ora kaya Mbah Mun. Kowe aja mikir ngono, ora naraku. Sak kuatmu, Mas. Kowe nek kuat ngawahi wong parkir 2000, wae 2000. Aja se ngono maksudnya. Kowe nek kuat roti pan laparan iki mbleh wedhus, ya aja mbleh pitik. Ngono maksudnya, benak ta gak? Lah ya ngono ya, Mas. Jadi wong Islam ku ya sudu ba'du. Islam iku satu sama lain saling menguatkan. Nek umpamane aku mung duwe peso kanggo mbleh, Mbah Kohar duwe wedhus sing dibel. Lah niki ya sudu ba'du. Wong Islam iku ciri khasnya saling menguatkan satu sama lain. Ya kaya ngono kok habis ngono iku. Kanjeng Nabi ora ndek dhuwit Abu Bakar dintekno kanggo berjuang. Ya sudu ba'duhum ba'du. Dadi nek panjenengan Mbah Kohar duwene mung blangak, ya ana sing kurun wedhus lho. Wis cetha ta ora dadi ngene lho. Kok cetha kadang-kadang ya ditinggal aja. Dunia kok ada dunia ya, jajal. Zaman biyen tahu ora tau nemoni Mbah ya. Zaman biyen niku HP jadul. Iku nek SMS zaman biyen niku beberapa karakter saja, hanya 60 karakter nek gak salah. Jadi manane nek HP SMS semua iku mesti disingkat-singkat. Aku sampai kleru maca TCE SG TRG SGTRG. Apa iki maksudnya? Ya, mergo aku duwe bolo iku pamit ambek aku, iku pamit blonjo, kulaan blonjo. Wis. Tak SMS balik jam piro? SGTRG. Opo iki? Aku takoki karo bojoku. Lah piye, Bah? Ketoke wong anu lagi ngenteni truk kabeh. SGTRG. Bayangkan kok ngenteni truk. Lagi ngenteni truk, nunggu truk masuk ngono. Jebule sing dimaksud kono iku nunggu terang, mergo lagi dobos. Ya, tapi SMS semono iku tulisane iku salah. Macane bener aneh. SYG apa? SYG apa? Saya. Ya, piye ta gak? Kok iso lho aku gumun aku. Ya, kok iso tulisan salah, macane bener. Nek Quran tulisane wis bener, macane salah. Cetha gak cetha? Aku wis kondok nek panci Mbah Kohar iku duwene blangak karo sembelian apa? Sembelian berarti awakmu kudu nyiapno sing disem. Dom ta ora saged maca nggih. Oh, no kesuwen paham yo. Dadi ku ya sudu ba'du.
Lah iki jenenge tafarruhu, awakmu kudu ngibadah nang Allah sak kuat-kuatmu, fokus nang Gusti Allah. Kosongno sak liyane Gusti Allah. Kowe nek gelem ngono, amlak apa jenenge iki karo Gusti Allah. Fa innahu man kanat dunya akbar hammi afsallahu du'ata. Sapa wonge sing pikirane mung donya nyel. Mung donya nyel. Wong mau bakal diocar-acerno bandane karo Gusti Allah, bondo sing wis moklum rumpono. Iku ngendikane Allah, ngendikane kanjeng Nabi. Jadi nek kowe kemeng lumpuhna donya uga ana dalan sing paling gampang kejaba fokus ngibadah nang ngene Gusti Allah. Fa innahu man kana di dunya akbar hammi afsallahu wa ja'ala faqrahu baina ainihi. Dan mripate iki selalu ngarep matane iku diweki kepikiran karo Gusti Allah. Selalu wis duwe rokok cekak sak lel ya isih mikir sing gudang garam sing pirang-pirang. Lha pokoke jenenge ngono. Tidak pernah merasa puas karo peparing Gusti Allah. Wis 26 niki nggih, kedangon niki muga-muga berkah. Amin. Al-Fatihah.